Ludaya ingkang sambut siap sinaga ing kalagan kang sayang yuda kata-kata pranggo sami baita dari para prajurit ingkang hanyut turga kawane tembukan gawe bakal ana perang gedhe lumantar hari Ludaya kalawan prajurit Kadewi bintang bingku bukono kakono alamati siti sinau terus wineng kita serogo seku kata Pretatarta pantang tinggi ilmu Ampun prabdi Tama Jomo Kagomo agape aji Garang-garang sing opero kang gati risi saka ing malahan saka pangtam bingangsa memang habiti kapal tanding marang prajurit Kediri kang lemper kang mandi sangka langit kang pareng nabi sing ngoparong tadi naro Cendro mototik alun-alun hari Kediri para tamu waduh kala sing ngobrol ingkang sambut samekta samewati hane ayu dewe hane perang kanggo sejarah perang marang para prajurit Kediri ingkang sampi siaga ing palagan satemah horeg buku ingkang ora kang samlo ulat bakal dadi perantukan dengan gede perang negara Ludaya kalawan prajurit Kediri Raden Patigaluh Sang Prabu Sinabara para prajurit aja pirangelak Dewi Sanggurai nulat ora gelane marang Prabu Sinabara dina iki prajurit kang gantung pasisiran kae sawangan para prajurit kang hanyute turaba aja pirangelak gempur praja Kediri gempur